Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo kabeh, gawe buka stand up komedi iki. Aku duwe pantun iki gawe buka. Mangan peyek karo bakwan, sing adol wong ayu banget. Fisika kuwi pelajaran kesayangan. Senajan nilaiku tetep anget tai ayam. Tuku cireng ning warung Bu Narti. Cirenge atos koyo watu. Aku sinau fisika nganti mati, tapi tetep wae kamu demu aku. Jenengku Silvi. Aku iki murid sing paling rajin pasang wajah. Etok-etok mudeng pas pelajaran fisika. Guru takok pas ngajari. Kabeh paham? Sing tak jelasno. Aku ya jawab sih. Iya Bu, paham. Padahal sing jenenge Gaya Lorentz yo nang fisika iku nek Gaya Lorentz. Iku wae tak kira jenenge wayang. Fisika ki akeh hukum. Hukum Newton contohnya. Benda diam akan tetap diam. Kayak aku ning kelas, meneng nangkep materi ora. Mikir masa depan ya ora. Meneng wae wong aku turu. Terus yo ana sing jenenge hukum Newton 3. Sing munine aksi sama dengan reaksi. Makane nek aku naksir wong, aku aksi nembak. Wong iki tak tembak. Berapa sih wong aku wedok? Wis kadung seneng yo tembak ae lah. Reaksine sepurane yo dhewe kanca ae. Akhire yo aku mikir gaya dorong iki wis dadi gaya minggat sesuai. Terus enek maneh guruku ngomong, sik yo ambek lo jenenge usaha bae nang fisika iku rumusé kok usaha dikali jarak. Aku mikir lah usaha PDKT ku kok iso ngono lho gaya tapi kabeh jarak. Aku ki wis berusaha ngasih perhatian, wis ngekeki cemilan, wis ngekeki pulsa, wis opo tak wae. Tapi balasannya apa? Sepura kan. Makasih yo, traktiran pacarku sekalian. Usahaku ki sing maksimal iki akhire hasilnya minus. Newton iku nemokake hukum gravitasi ku gara-gara ono apel roto. Coba nek roto iku HP. Sing metu hukum Newton mana iku wis sing metu iku hukum tabrakan plus cicilan Shopee Paylater iku. Gravitasi iki gaya kali menarik. Kabeh yo ora sih. Tapi kena apa yo? Aku orang nanti narik perhatian sapa wae. Masuk krusku masuk bus sapa wae. Apa gravitasi hidupku ki minus yo? Aku ki mau narik utang tok. Cinta orang. Enek mana yo? Guruku iku ngomong nang kelas. Energiku ora iso musnah. Aku langsung protes. Bu, energi semangat belajar fisika aku iki lho musnah cepete. Terus nang fisika iku ora sejenenge daya sama dengan usaha per waktu. Aku iki mikir daya otak aku iki alam, mikir saiki langsung lobet. Perlu power bank ini. Sayange power bank otak wis gak ono nang Indomaret, golek nang dina kontrak. Gak ono. Fisika itu ngajari gelombang bunyi, tapi bunyi sing tak denger sing tak rungokno saben dina. Mek ibuku iki bengok-bengok, iki bijimu kok iso kosong ngene kok iso sih. Bunyi paling serem seumur hidupku iku. Otak langsung ngelek, gelombang otak muter koyo buffering YouTube 144 pio. Terus guru iki nerangake cahaya merambat lurus. Aku mikir cahaya itu lurus, tapi masa depan cintaku ini belok kiri kanan, menggok, terbalik wis gak karuan. Nama hubungan, tikunganku, statusku, korban optik ilusi. Lensa cembung fokus, aku mau isam bengkong, koyok lensa minus tua. Uripku iki wis burem kabeh. Terus sik yo rek, mandek. Fisika itu enak sing jenenge listrik paling bahaya.
bedane listrik nyetrume sak menit sak detik, cinta nyetrume nganti 3 semester. Terus ana ya guruku ngomong, aliran listrik dari potensial tinggi ke rendah. Mangkane koncoku sing duwite akeh cedak karo aku langsung sengklet. Duwite luwih rendah pindah balik liyane. Terus ana sing jenenge termodinamika. Iku bahasa tentang kalau iku nang ngene fisik aku panas ya, energi panas iku lho. Kayak cowok yo, anget-anget ning awal, nang panasnya pindah menyang mantane maneh. Kalau berpindah ke tempat yang lebih membutuhkan, halah drama itu. Terus yo iki tentang temuane ilmuwan ndiku aku lali. Jerman kan ndiku sing Einstein, Albert Einstein, kalian pasti ngerti yo. Iki tentang fisika kuantum. Fisika modern iki sing gawe aku mikir Einstein iki tau ngomong yo, nothing happens faster than light. Sing artinya tidak ada yang lebih cepat daripada cahaya. Tapi mataku cepetnya pindah ke lain hati ngalah ke cahaya. Ilmuwan kudu riset tentang cepetnya pindah artinya mantanku. Kudu diriset ini soalnya ngalah cepetnya cahaya. Terus anu kuat elektron foton. Aku leron partikel sing orang pernah dicatat nilainya. Anomali sistem pendidikan temen ini. Nong kene emang enek sing paling pinter fisika. Kene maju tak salami. Komen lo kabeh yo. Ben ngerti nek pinter fisika ku ora iso nambah orang ganteng atau ayumu. Iki wae penutup iki. Gelem pantun tak gak? Enek pantun akeh iki aku. Tak wae pantun situ yo. Tuku semangka ning pasar Bebadan. Kadang manis, kadang asem. Fisika ki angel tenan, tapi nek lulus dadi kenangan serem. Ya lo pantun mana tak gak? Aku duwe akeh iki. Tak wae pantun neh yo. Beli roti rasa keju. Kejune entek, rasane karet. Fisikaku kudu tak pelajari terus, senajan ngertine mung seteret-teret. Wes yo, sampai kene ae. Aku iki wis muwang bahas tentang fisika. Fisika wis paling horor nang gone uripku. Wis fisika, kimia, biologi pakai lengkap iku IPA. Tapi senajan cita-cita aku iki wis berpacu ndek 3 mapel iki. Dongakno kabeh yo rek. Kalian ya tak dongakno ben dhewe padha-padha ketrima ndek ngene jurusan ngene PTN kita masing-masing. Semoga cita-cita kita tercapai. Wis ya, matur suwun kabeh. Yen fisika gawe kowe stres, ilingo. Masa kita boleh beda-beda, tapi beban batin kita iku padha.